Sae mawon. Kula kesasar nang gondang Mas. Kula niki dadi seniman cuma kanggo sampingan. Aduh. Kula wong dinis bayarane lumayan selain lawak dadi juru kunci kuburan. Klambiku anyar iki tukuno rombengan. Bingung aku. Kula dulure Pak Kades Haji Agus, kula ganteng tapi arang-arang atur. Indonesia merdeka gak soko hadiah tapi direwangi pertumpangan hadiah mula rakyat bangkit padha angkat senjata perlu ngusir kaum aku nek eling dolor tahun petang polo 5 tahun revolusi ya bangsa nalikane pecah jok kutha Surabaya mula gak sethithik korbane tanggal 17 Agustus tahun petang polo 5 rakyat Indonesia wis bisa merdeka. Nandi ae Bek. Mulai ayo dibelo lan ayo dipertakano cekak dijajah maneh barek bangsa. Mulai ayo padha dulur ngisi kemerdekaan, ayo dibangun segala bidang, ayo nambah lapangan pekerjaan kanggo ngurangi pengangguran, perlu ngentas kemiskinan. Saiki wis merdeka, ayo tetep bersatu, mula ojo gampang tukar lan patu. Muga-muga kita kreatif, punya ide-ide baru supaya negarane ya cek tambah maju. Nek kita rukun iku agawe santoso, tapi nek kita cerah ya agawe bubrah. Mula kita kabeh ayo sing waspada, mula aja sampe gampang dipecah belah. Nek ana persoalan aja kecusu emosi, digoleki solusine liwat negosiasi. Adu fisik
ayo padha dihindari segala persoalan ayo diselesekno secara damai kadang-kadang iso ngomong ya gak iso ngelakoni wong contone nggih kula dhewe niki bojo njaluk blonjo aku ngomong I have no money dadak muring-muring aku dicakar pentilku ilang siji terus sing ganteng nggih nggih action kaya Aliando aku tadine kaya Pak Polo Arifin walah melorot terek berangkat soalnya wis bengi ngene lho 40 juta iki meneh tak ge tuku tanah longsor jare wong dirasani Kartolo iku lho kok sik pancet iki prono sprene waktu ana lebur waktu ana Sukomalu kok pancet raine nduk ngarep kok gak dinger ngene jarene wong awet enom kula niki derung tuwek to lek tuwek dipangan codot mulane kula awet enom lek esuk kula niki mlayu-mlayu Surabaya Lamongan balak-balik tutuk ndoduk mreteli aku. Lah sarapan esuk gak saram sego, mangan kroto. Awan kelabang. Bengi tekek. Mangkane bengi iki Pak Lurah lek mboten ngundang kula rugi, sing rugi aku dhewe. Makane kula niki dudu wong sembarangan. Kula niki wong gendeng. Kula sik turune darah biru, soalnya bapakku mbek mbokku biyen bendina mangan cumi-cumi. Mangan juwet. Mangan selambu. Niki acarane gerong dina pisan ta. Tengok-tengok aku ya nemu kethuk ana cewek kok celuk-celuk bareng cidek aku ditapuk kait kenal sepisan wis medhotno sapa wong cewek lerak-lerek nyedhek aku bare utak-utik dhek ngomong cari aku gak gablek duwekku akeh sebab aku jeragan akeh terus dhek yo ngejak kenalan jare jenenge Noriati Rahman tak dudokno jenengku ngono David Beckham mosok David Beckham kaya garangan dhek mole yo gak wani terus tak ternangga wa Suzuki bareng tak goceng kawitan cekelan klambi katak melorot-melorot layai tutupe tangki langsung diongkek sepeda motor mesine mate mari udan embongi becek bareng aku tiba dadak katokku suwe ngejaki kere aku dicakot aku mundur katokku mlorot aku dicadek terus aku mencolot
bareng cantol bagel dadak udelku cepet ya apa rek mbah sampe miring-miring namung semanten kidang kula menawi lepat nyuwun pangaksa kula juli sang lereno gak kok lereno sambut mrene masalah iya kota pandhe guyon Pak nggih penjak kendangi sentimen kalah ganteng iku lah aku kaya yuku kuno yoker guyon Pak gak tau kepethuk sakno kula niki lawak namung sampingan mangkane swara kula dok rusak bendina terusan saking Malang mriki benjing babat damen lho ku ya oleh duwe mboten lah kula niki swara supaya gak rusak kula periksa kali dokter tibake larangane wong ahli swara gak oleh mangan barang panas-panasan gak oleh mangan genset gak oleh mangan neon gak oleh mangan knalpot kongon mangan barang adem-ademan kumkuman sarung kumkuman kotang artinya mangan bareng alus-alusan kaya to demit toyol biset komedian and eksportir and movie star wah tak apalno 3 dino wis gak kira dipotong wis dibayar dhisik kok kula niki eksportir kirim-kirim pinginane kirim nang Yaman kirim donga kono perang kula niki bintang film kula syuting 200 juta tak tolak adekane Soro diseret truk teko Lamongan sampai tutuk Jember apa gak remek aku pun niki lawake niki 8 lek pun salah Titik Edang padha krasa kula celukaken adike Pak Wiranto niki adik Pak Wiranto jenenge Wiranti wah masalah awas nggih sandal-sandale awas ilang sepatu-sepatune wah merdeka kaya mentok kudanan kok lapong ini ku aku merasa bangga ya bangga wis dibayar dhisik tak kepikiran kalau aku melihat generasi muda-mudi kita masih sanggup untuk meneruskan perjuangan para pahlawan yang telah gugur mendahului kita. Waduh anak Upi ya apa? Upi suka bendu. Tetapi aku ingat 350 tahun Indonesia diduduki Belanda. Oh nggak seumur. Ngedusi putumu. Hasil bumi Indonesia rempah-rempah dibawa pulang ke negerinya. Hidup bangsaku semua sangsara. Kayak Pak Solikin, Pak Kaur. Perang belum aman, datang lagi penjajah yang lebih kejam, lebih ganas. Waduh, siapakah dia? Ya mboh, kok takkan wong nontok. Itu adalah Jipang. Kon iki sarupamu nyongek. Kono Pak Mujiono ngomong kono. Setelah Nagasaki dan Hiroshima dibom oleh Amerika. Wah, terus sejarah ini. Bener. Jepang bertekuk lutut. Kenduren. Menyerah tanpa syarat. Oh iya ya. Setelah itu tiba-tiba njengongok, mecungul, nelolor. Sekutu Belanda datang lagi. Oh, yang kedua kalinya. Setelah Indonesia pecah, ke Tatapwatu. Pecah revolusi 45. Arek-arek Surabaya bersama ABRI berjuang mati-matian demi kemerdekaan dengan semboyan rawe-rawe rantas, malang-malang pandaan, Lamongan, babat, terus guyangan. Kita berjuang mati-matian dengan senjata sangat ringan. Pedang, tombak, peniti, odol-odol, tali kotang. Iki palen ta apa? Dan kaki ari.
Sampai sekarang aku kalau ketemu Belanda, tidak segan lagi. Ku pegang pundaknya, ku nyet-nyet, ku injak-injak. Jadi apa Belanda? Walah bahasane cara Jawa apa? 350 tahun Indonesia dijajah Londo. Maju doro, mundur doro. Suwe-suwe miyik. Wah, apa maju ndoro, mundur ndoro. Maju ndoro, mundur ndoro. Maju doro, mundur doro. Ajine bangsaku Aji Rajakaya. Ditambah 3,5 tahun dijajah Jepang. Akeh sing mati, ramusa akeh sing ilang, akeh sing mati kelelekan bakwan. Kaya wong gendeng aku. Kayak jaran kepang. Cara Kepang. Iya. Setelah itu saya ketemu dengan Belanda. Ya lek Londo situk. Londo Klaper. Londo Waruwireng. Yoker. Kau niku remi ta? Kita sebagai patriot Indonesia dengan sumbangan merdeka atau matri. Wani nyoder. Wani ngelas. Gila Enak, bengkel iki. bangunan. Kita ketemu Belanda, Wah. tidak sabar lagi. Unyet. Hajur. Remak. Sing hajur. Oh, lolemu semangatmu menggebu-gebu tapi gak cocok. Iki masih dalam situasi Agustusan. Iya. Kon lek ngomong ngono apa pernah kamu berjuang? Lah aku biyen iku lah termasuk pejuang aku. Mungsu sapa? Masa Yupi. Yupi ae. Ya masa Londo. Ingin tahu wong kene tak ceritani supaya Londo nuk ndi? Nok Tanjung Perak. Lapo? Mancing ngono. Hah. Ya siap siaga. Lah awakmu? Awakku nok Gunung Sari. Olah apa? Golek wedi. Ya siap-siap. Diserang seret. Diserang Belanda seret. Melayu aku nang bebekan. Apane merian? Sebelahnya banyakan nih. Tak lore mentokan. Terus sampai nang Beluk. Oh Mojokerto. Nah, nok kono arek-arek istirahat. Kabeh padha mreteli senjata. Lah kon mreteli Kacang. ya senjata. Ya senjata lo. Setelah- Kanca-kanca nguber Londo. Kon nguber Babune. padha Londone. Ya padha Londone. Arek ngincer. Wareng ngincer lo. Ngincer Londo. Ngincer Londo. Kon ngincer apa? Pencit. Londo. Ya Londo lo. Maju ke Surabaya. Mang Surabaya. Kan Hotel Oranye. Hotel Mojopahit. Lah, iki lah bendera merah putih biru. Oh kono tempate Sing Londo. durung merdeka iku. Iya terus. Sing menek iku sapa? Menek gendera? Iya. Awakmu ta? Lho, aku takon kon. Takon mecicil kaya pitik tuwek. Aku iku. Wah awakmu. Birune tak suwek red. Iya. Dadi merah putih. Berarti merdeka. Termasuk merdeka sampai sekarang ke 70 tahun. Ayo dipertahanno. Lah segala bidang bangunan ayo pada dikerjakno. Jesingan peluru, Desingan peluru ya jelas aku pejuang. tor, Pistol, takduk, stand gun, beleng. meriem, Dudur. duhur. Wedhok kok iso dur gak karuan. Lah apa kok ana peluru dur. Masalah. Duh. Apa ya? Karena nang Sugiya kok iso gawe selambu ngene iki. Lah rusak arek gantengane wong gendeng. Wong kon gawe gawe kurunge bantal ngene. Ya apik iki praktis iki. Tapi tukune Aduh ada tuku kelambi ae ndi. Singapura, Lah iki rombengan. tapi pantes. Iku kain ta? Duduk Apa? seng. Meleo katarak ta apa kon? Dijahit apa? Kawat. Wong gawe keranjang kok iki. Wah, sepatune rek. Lho asli kulit. Kulite apa? Duren. Maju apa kok tak tendang kok. Lu kok pinter nendang? Lho, iya wong api bekasnya mantan sepak bola. Kayak Persilamongan barang. Iya, Mantan sepak Persila bola. iya. Bagian apa? Stiker. Stiker. Lah sing ditempel-tempelen iku. Striker. Striker ya stiker. Lah kon takonmu mendeli. Aku wedi. Terus bagian apa? Iya, bagian gelandang. Gelandang apa? Gelandang karo wedok konangan hansip. Masalahnya ya enggak gelandang bal-bal itu loh. Berarti sehat. Sehat, Pendengaran, jelas, penglihatan, terang, napas, panjang, pelayu. banter. Anak jaran kon. Jaran ki lho jaran. Jaran kan buntute. Buntute tali nang ngarep. Duh. Kurang ajar akeh ibu. Lah apa kon niku menungso kok kon buntut-buntut iku. Kok iso
Peringatan tajam. Tajam. Iki apa? Mik. Iki apa? Janggut. Iku. Lampu. Iki lho. Lampu. Driji ngene lho. Iki lho iki. Cek tak kon ndodeng iku tak iki sih lho. Ya iki lho. Ya nek iki ya driji. Piro? 5. 6 lah gagange iki gak kowe itu. Ya 7. Endi? Lah wite sing delucur iki. Ya 8. Apa nih? Lah woe iki. Ya 9. Apane? Lah oyote. Kono. Oh, lho, tangan driji 5. Pendengaran tajam. Tajam. Kupingmu cek ombone. Yo. Kuping. Baret. Kupingmu sing ndi? Lah iki kuping iki ya kuping. Gak dikelompokno dadi siji kene. Lah dadi jamur kayu. Kon garut tuku gegere kuping kecupuk. Namamu siapa? Nama saya Sapari. Rumahmu mana? Simo Mulyo Baru. Anakmu berapa? 3. Belul. Ah, Kowe pitik tuwek ae. kon ngomong apa mburi ki, Man? Jenengmu? Sapari. Omamu? Simo Mulyo Baru. Anakmu piro? 3 lho. Belul. Oh, Udak. Ale masih kon. Iso. Jenengmu sapa? Kartolo. Omamu ndi? Pangjaya. Anakmu piro? 3. Lululup. Wedok kabeh. Lululup. Wayu-wayu tak Kon rene Dik tak patenane, Dik. Tak patenane kelakuane sing elek supaya kelakuane apik. Niki wong sugih dulur. Lho, Kartolo semerap riwayat kula. Tambake teng Lamongan Tambak Lamongan iki lho. 1 meter pesagi. Untuk tambak iku jublang. 1 hektar Hektar. ngingune. Lho, niki lho semerap. Kala jengking. Kodhok, Orong-orong. kelabang. Lho, nggih iwak-iwakan. Ya iwak ditambak. Iwak lento, Iwak peyek akeh motone. iwak kerupuk. Iwak kecap hancur. Kok iso? Ya iwak bandeng. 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 Kebone teng Kebone. Dampit lho. Kapit. Nandure Malang. jam. Nandure ini semerap. Nandur pekara. Winginane panen gegeran. Nandur kok nandur perkara ya apa sih kon? Ya nandur polo gembandul. Lah, bareng sing gandul Kaya to kentongan, wong terjun bebas. arek bandulan. Wong tiba teko loteng. Kemandul iku klopo nangka. Apa nangka gandul? Polo tememplek, Barang sing nemplek kaya to. wong inceng, Wong dingkik. age abang banji. Tememplek iku salak nanas. Salah nanas barang iku nemplek. Polo kemeleset, Barang kok leset kaya to. nyusoni putune. Wong dandane perahu rusak. Polo kemeleset, Meleset timun, timun semangka, semangka. BH. Sing kaya Apa semangka. kok iso? Kaya semangka iki lho. Iki duduk BH. Apa? Kotang. Oh, Blewa kok BH. kok blewan. Blewa. Polo kependem, Kalau kependem kaya to. wong mate. Kucing mari ngono iku dipendem dhewe. Iya. Wis iki acarane kanggo ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-70 Bener. termasuk Pak Lurah Pak Haji Agus, termasuk Pak Sekdese Pak Juri. Heeh. Terus mari ngono sing Pak Solikin Pak Kawur, terus Pak Polone Pak Arifin Mang, Iya. terus Pak Pung, Papung. Pak Pung. Pak iki lho, Pak sapa sih Kasun. Pak Kasun. Mujiono, Mujiono. Pak Kamto, Ah. terus DPD-ne Pak Tolip iku dulurku sing tuwa. Masyaallah. Iya, Pak Tolip iku. Kok iso dulurmu? Siji bapak, siji ibu tunggal gubernur nduk kene. Iku arane wong liya. Bahkan LPM, LPM. Bapak Haji Bagio. Nek Pak Kasun iki ambek aku kenal apik. Sing di sing Pak Kamto apa Mujiono? Pak Mujiono. Oh iya iku. Wingi lah kepethuk aku ta. Heeh. No deket kono. Iya. Pak Sapari terus pundi Pak Kartolo terope sepi, Pak. Oh, terus Dikei apa? 5 juta. Loh, iya rek sosial ku Lho penting. iya, Terus? kepethuk maneh nok pucuk. Iya, Terus pundi terope Kartolo? Sepi, Pak. terus. 10 juta. Kepethuk pindho lho 15 juta. Iya. Iki mangeliwer kepethuk aku. Ya apa? Pak Sapari terope Kartolo terus pundi? Rame ae, Pak. Terus Duike kok balekno apa ya? Pak Sikcame, Iya. Pak Yoyo, Pak terus Yoyo, mana Pak Pak. Tongki juga ada, Pak Camat juga, Pak Tito iku. Wis ayo sing rukun, lek ana apa-apa dirondeng ya, secara ya apa enake. Kuwi Iki hiburan apa omong ono campur sarine? Ayo aku lah dangdut, langgam, campur sari, campur to, campur tun. Iku ya apa?
cocok. Dangdut bisa. Bisa. Bagian apa? Bagian musisi. Sing jang nyadang iki. Kok nggak tahu melok band iku apa? Musisi ku apa? Ya sing musisi. Wong musisi ya musisi. Lah kon takonmu brengosmu metingkrang. Bagian apa lek dangdut? Musisi aku bagian abot, aku bagian ini lho lah. Apa iku? Ngerokoti tebu. Oh, soling. Soling. Nek gak soling, Nek suling ini lah. apa iku? Ngepu ulo. Drum. Lek gak drum, Ini lho. apa iku? Wetengku keroken. Gitaris. Gitar lek gak gitar. Ngene. Lah apa? Mijeti pamanmu pegel. Organ. Organ. Nek gak kono ngene. Lah apa? Dirubung semut. Kes. Nano nano neno nano. Alah. Lagu apa? Lagu. Nano. Kon kok malah jatuh. Intro iku lho. Lah ngomong ana intro. Jawa-jawaan. Jawa-jawaan. Kelar wang kena guna. Campur sari ku peginge ditutuk titik ngene melandang suarane. Banter-banter. Ya. Wong batik sinambi nanging. Mari kemalingan. Malam buta pelabaran. Kakean ngombe. Keni muruk den undur. Pokonge kobong. Canting nyoden uring-uring. Mari geger. Garangan. Luwak. Kerek. Asu. Kucing. Kok niku iso Galangan kok garangan. galangan sinandung putung. Dong. Rujak kardan. Kecape uli. Rujak karden niku kon tak sing nyaplok iku ya. Apa? Karden niku mesine motor abot. Oh, rujak gadung Mas Pangeran. Dong. Kecubung loro mendem. Kok mangan gadung. Menengo wong ayu ketiban. Boto. Wong ayu liwat, mbongker boto ketiban. Dulur-dulur kula kandhani do pirengno. Monggo. Niki ngoten Cak Sapari kanca kula. Kancane Kartolo. Niki ngoten nggih sejatine sapa? Sapa? Niki ngoten sik putune Ula Sawa. Kon ulo bandotan. Jok mangkelan iki ngono cuma guyonan. Guyonan. Lambine anyar iki tuku no rombengan. Tapi pantes. Jane ngoten iki duduk wong sembarangan. Sanes. Kula kandhani sampean kabeh mesti heran. Heran. Niki ngoten sugih wong sak ndoko kupang. Ndoko Mumpun kupang. kaget niki ngoten sugih utang. Tapi nyaur. Tapi nyicil. Tapi lunas. Wingi utang Kasih maneh. toh. Nyanyi cil durung lunas kok utang maneh. Si arek cilik-cilik sakno. Ya. Bagian buta-buta galak. Nek gak galak aja dadi buta. Lah buta lah galak sih. Ya tapi ono teruse. Oh ya. Buta-buta galak panitiane cepat-cepat. Cocok. Pangane enak jenenge lodro karo lawak. Bener. Lawake Cak Kartolo Kupang Jaya ya kang siji. Cocok. Ayo padha muji Cak Kartolo oleh rejeki. Amin. Oleh dongaku, oleh dongane bapak-bapak ibu. Iya. Hei, Cok. Bisa aku. Bu, Buta-buta kuru. Loh. Butane kencing manis. Buta iku masih lemu kulit tok. Daging entek. buta galak kok. Buta-buta galak panitiane cepak-cepak. Cacane enak-enak. Njagani kanca lawak. Lawake Cak Sapari pribadi. Omahe Simo Gang siji. Ayo padha muji Sapari cekel polisi. Amin. Amin kok ngono ya diantem sore-sore kena seger. Amin. Cekel polisi amin. Daripada kamu jadi seniman. Ya. Melo Pak Kades, Pak Haji Agus. Lek didadekno driver kon. Loh, sopir ta? Iya. Ya, siap aku pengalaman driver. Lek momot sekem, Ya tanggung jawabku. engko nang sak truk kok pangan kari setengah truk. Prasamaku iki mentok ta. Kok kirim beras, Kirim beras aku tanggung jawab. tak gudho nek embong. Ya. Tak rusui. Ya, Kepinru tanggung jawabmu. Kon niku lha apa? buka kandang. Apa? Buka lawange perahu tuh. Perahu tuh. Lha apa? Langkah pager. Cetek. Iku motor tak nyukleki gedhek kon. Kontak, Dik. Iya, saya. Cetek. Didin. Top. Ngobrok curut. Turuti karo. Sopir modon. Gilak. Lho, so becak Sapari. Kartolo.
lho. Ya apa kabar ya? Iya ya. Tadi sopir. Oh iya, aku sopir. Mumet apa? Oh beras. Pirang kintal? 3 kintal. Jaluk sak kintal anakku gak mangan. Ojo lah salahmu dhewe wong tuwa gak kemusaha. Amal lo ta? Ah, gak iso. Konco dhewe. Didelok Ojo ngene ta. Lah aja ngono. Lah apa? Merangsang iki. Kontak kon gawe dulinan. Jaluk sak kilo lho. Gak oleh. Konco cek sumbunge sih. Lho, ya Oleh gak tak gak oleh. sombong. Oleh tak gak oleh. Gak oleh. Oleh tak gak oleh. Oleh. Wong kok gulune dongkek-ongkek prasam golek. Wong ku amalot. Lah aku wis tak kei. Alah. Ayo sing nyopir. Ayo, aku sing begal. Stop. Wis gak liwat kene, liwat tikung kono. Oh alah gak jaga kene jaga pilang kok. Matikan mesin. Geruduk. Iki wong apa mungkin deruduk iki. Bawa apa iki? Mayit. Ya apa? Mayit ya Kabeh pira, Dik? papat. Dokno sing lemu-lemu loro. Yo ku oke apa? Gawe medeni anakmu. Tapi lak tak kei. Tak kei tapi mayit. Liyane. Iya liyane. Stop. Matikan mesin. Gelodah. Muat apa? Watu. Pirang kebik? 3 kebik. Dokno situ sing atos ya. Njupuk oke apa? Gawe nutuk dengkulmu. Lah Kalau tak kei. tak kei tapi watu. Stop. Matikan mesin. Geruduk Bawa apa iki? polisi. Polisi jaga keamanan. Polisi. Jaluk ah. Ikut dah. Iya. Ya wes terus. Terus ya. Terus sama. Lah apa? Seneng nek aku diperembak ngono. Sakno celana jin. Makane wong iku kudu tanggung jawab Tanggung bidange jawab. dhewe-dhewe, nek Iya, seni iya. nek seni, nek kampung ya nek kampung. Lah, iya, itu Rukun. penting Iya. macam niku, iya. Iki lho Druk anu. Budi Wijaya. Budi Wijaya. Budine aku Wijayane peno. Iya, aku kan pahlawan ratu. Ratune rayap. Ratu kok bekengking. Ratu kerajaan. Sampeyan iku enak Jakri. Iya. Aku lho putu akeh, nyambut gawe gak tau nok rupane. Sampeyan enak nyambut gawe rupa wedhus, rupa sapi. Ya iku cara aku lho. Aku gak nyambut gawe rupane dadi wedhus. Rupane dadi sapi. Kok nek ngomongmu kon iku ulet to omonganmu lho. Wong tuwek diapakno sih? Eh, Wong tuwek karep diapakno? Apakno? kon iku ngajenono mbek wong tuwa. Di ngajeni. Ngajeni. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka lamunul mursalin. Aku iki komah ta. Ya, apa didadek ngajeni? Kon iku wedi ambek aku. Waduh. Ana gerandong. Aku iki wedenono. Wah. Tiba elek kon lho. Makane sajane kok nambah aku ngono gak samput-sampute. Ya gandeng aku. Pelawak iki metu gandeng dhisik kedungane sing enak. Takono lah gandeng aku. Alah, ya gandeng aku seru. Arek cilik-cilik, Dik, sapari gandeng apa elek? Ah, krungu tak kupingmu. Lah wong kon nakoni arek cilik-cilik lho. Ya apa? Ya bapak-bapak ibu-ibu. Iya. Kula gandeng ta elek. Tambah banter. Kurang kompak. Wah. Kula gandeng ta elek. Lho, ya elek. Bapakku elek, makku elek, dadiku gombrek. Iki digambar lho. Ya Eh, muga-muga gak didol ya. Oh. Lek didol ya rundingan mbek aku. Lah aku Kanggo- nirwana ya Kanggo gak sum. ganti ya dokumene Pak Lurah kok. Iya, dokumen gak apa-apa. Iya, Iki iya. Joker iki mang geger Geger. ambek kambek iye. Kok Lho. sampe iye ku Lho, sapa? lho iya lek. Oh. Lho, alah. Salah kabare. Ya apa kabare lah barang cak. Alhamdulillah. Ramai-ramai. Ramai-ramai. Ramai-ramai ini. Oh, motone Bitor. Ramai-ramai. Sapari. Heh, Sapari. maka kok elek. Roma kan ganteng Roma. Ya elek kok timbangane aku. Nyambut gawe. Wis yo seniman. Alhamdulillah. Nyambut gawe. Duruk. Wah, nom-nome wong gak nyambut gawe. Tawek maneh kapan iso nyambut gawe? Nyambut gawe malah aku. Iya. Dak. Aku dipanggaweni nak. Apa? Lho, indek sebelah mak ana pabrik iku. Oh, pabrik. Pabrik anyar iki. Gampang carane golek penggawean. Ya apa ya apa? Ning ngurus surat, Surat surat permohonan RT. RT RW kelurahan. Langsung lebok nang ngene personalia beleng. Nah. Nah, nek mlebu, Nek mlebu aku jaen. kon nganggur ta. Ayo kana nang tandon air tak ancup-ancupno kon.
Wong nganggur ya omong. Gawe lho. Apa? Aku lek duwe jeragan. Heeh. Ndolek sopir. Aku sopir. Iso takon. Sopir teladan. Lah, Nobrok gak tahu. Apa Gus? Njungkir ping 4. Kok padha ae kono. jangan tak penumpang lho. Tapi iso. Iso ta? Iso. Ya wis tak tes kamu. Pertama montor nok ngarep Ya. yen Apa iki? mipi karak. Yo sopir. Yo ngelapi montor. Rapi motor, rapi. Motor didelok. Lah iya. Eh, Laporan karo jeragan. eh. Pak, bensinnya habis. Nah, kasih 2 juta. Pak, ulinya habis. Kasih 1 juta. Pak, bannya habis. Kasih 1.500.000. Ban entek. Lho balik cuman ban jopo. Ban entek. Bantek kok laporan ngene. Lah ban entek kok. Iya. Iso. Yo. Ya apa carane? Nah, pertama nyopir iku. Nah, ngene. Apa iki? Njewit putumu. Sopir lo sopir. Yo si starter. Oh, starter. Cek, iya. Mari ngono. Mari ngono. Lho apa iki? Keringkingen. Yo gas iku lho. Gas, Mari gas. gas. Wah. Apa iki lho? Nyodok bebekmu. Perseneleng. Oh, perseneleng. Mari berani. Apa iki? Bedes-bedesan. Wah, wong sopir kok. Berarti iso. Sopir oleh terkari apa? Berarti iso. Lah lek wis mari ana sopir lho, iki butuh security. Aku gelem dadi sukune Riti. Security. Lah iya iku mang. Iso ta ngono? Sukune Riti. Security. Walah security. Iso ta? Iso. Saya tak coba PBB. Oh, PPP ya aku. Apa sih PBB? Pabrik baru bangkrut. Ngawur. Baris. Baris. Siap gerak. Hitung. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12. kau nih wong-wong loro ya lho rek. Ya supaya saya akeh ngono lho, pas. Ya 1 2 ngono. 1 2. Siap. Lancang kiri, gerak. Rek. Tapi kancane aja di Cidakan ngono. Gerak. Lancang kanan, gerak. sapa nyawat. Kon iki pancen nek Pak tau tepak belah lho. menang dhewe, bayarane gede dhewe. Tegap, gerak. Lancang depan, gerak. Ora tau tepak ngono rek. Kok kejelongo takon mijet to kon. Ya ikut ta. Ayo. Jejer. Jejer. Yo kene, bener kene. Gerak. Hormat kepada inspektur. Hormat, gerak. Kono mangan kodhok godhoken dhisik. Guk. Mambune gak karu-karuan. Iso berarti. Iso. Iso. Lah iki tak siap jane lho. Tegap, gerak. Istirahat di tempat. Gerak. Maju jalan. Kayak apik. Ini baresane wong bobot. Ayo. Tegap, gerak. Tegap, gerak. Wis. Jalan di tempat. Gerak. Apik lho. Soale apa? Tak saperkan butuh penggawean. Nah, nek iso baris berbaris. Ya sik tak mau iki lho, tak mau lho. Nek iso berbaris, iki penak. Awak dhewe golek nang tempat itu kan gampang. Iya, tak lah, sik tak mau karena lho. Lek ngene, awakmu iso mlebu, tak sabar iso mlebu. Ngono ta? Iya. Kap, gerak. Cak, cak. Hah, Lah apa? Berhenti. berhenti. Gak enak tak terusno kok. Enak. Loh, tinggal melayu. Nek dikandhani wong gerang, gak iso ya gak iso. Nek koncone oleh halangan kon iku kon seneng ah. Ya gak ngono. Tanggapan iki sok mben rek. Iya. Ngono lho. Betul. Tolong kendhangono. Masalah aku lho gak iso nang keplak kendang lho gak iso. Nang keplak cangkemmu ngene iki iso. Wong kandhane gak iso ngendang kok. Gak iso kon yo kulino melok wayang wong. Iku lak biyen. Ah kita kendhangono. Moh ora iso.
Awak milih lapo? Golek tukang kendang. Lah dari tukang kendang kok tukaran? Menemben iki lho aku tanggapan kentrung. Sing ngendang ora enek. Lah iki kan kulino ngendang biyen. Takon ngendange gak gelem. Kon gelem tak gak? Alah biyen saiki tanganku kram. Wis ngene. Akan pancen awakmu dolek tukang kendang. Iya. Aku iki tukang kendang. Potonganmu kaya nyambik wae ngono maneh. Wah, kok Selawase kon ora tau ngendang kaya petita-petitu lho. 30 tahun, Tro. Iso temenan. Lho gak iso kene apa? Lho nek iso kendang ngono kok. Nah, makane awakmu iku aja ngenyek aku. Loh. Wis saiki gak usah rame-rame. Kendange gawon mrene. Tak tabuhe. Lho. Apane? Aku lak pancak kendang 30 tahun. Ya ya apane? Kendange gawon rene tak tabuhe. Kon tau ngendang. Tahu 30 tahun. Jane matamu iki kero. Gak kira kendange to iki. Masalah gong iki kira kendang sih kok. Gorene. Ngene to. Biyen gak ngene iku. Banyak kendang tawa kucul iki. Jane iso ta. Wis gak usah padu. Nek pancene awakmu kepengin panjak kendang temen, tak kendangane. Aku nek ngendang ya. Aku ngendangi suarane kaya wong ngomong-ngomong ngono iku. Wah, menak. Melitik. Dadi upama kon ngendang lho, tabane kendangku suarane kaya ngomong-ngomong. Cara awakmu ngomong tak tabuhi gendang lho cetok. Lah sik. Jajal kok cetok men sawangane. Ya kok gelane. Awakmu kurang percaya to? Jajal. Kok nek kaya ngomonge wong. Rungono. Iya, gelane. Apa iku deng-dengtung? Jokowi. Alah. Wong gedeng teko Jokowi. Lah timbang awakmu? Nang ngono minggir. Nek perkara ngendang ngene iki lho. Sesuk teteh aku. Apa? Apa iku? Jika. Kabagong gak terus. Nek gak entus mbok ngomong. Ngendang kok Jokowi. Ngendang Jokowi JK mbok kaya aku. Terus awakmu ngelokno iso. Lah, ya kisoken. Jajal. Apa iku? Gus Dur. Kok iso Gus Dur? Lah kon kendang temen gak to niku. Ngono. Apa iku? Bakul laki. Iki apa? Iki lho, iki serius iki. Serius ya apa? Jajal. Tama apa ki jenengno nikmatono suarane kendang iki. Heeh. Suarane persis. Iya, sih. Apa iku mau? Selamat Hari Raya Idul Fitri. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir batin. Lah mek gelodak tok. Selamat Hari Raya Idul Fitri, mohon maaf lahir batin. Kakekmu ngono. Akeh arti. Dodolake iki lho. Akeh arti. Saiki ngene. Iki acara napa? Kentrong, Dik. Kentrung. Heeh. Pancen awak bener-bener dalek pancak kendang. Ayo, latihan. Dia latih. Wah, latih. Ngene, Dik. Ngene alatih, Dik. Oh, gini. Lah awakmu iku susupan. Latihan sing penak, engko nek penak payu kentrunge. Rungokno. Ya. Kentrung iku ada-adane ana ndek kendang. Dadi kendang karo jidot, ya. Nek wis ana uni kaya ngene contone, rungokno. Ya. Ayo. Rungokno ya. Ayo go. Nek ana uni. Tak tang, gendak gendung. Hei. Ngerti ya? Ngerti? Ya. Oke, dados. Yo. Ya. Hei. Kali ku sing semangat ngono lho. Apa itu lho? Iki. Kok muring-muring. Mungkin nek diomongi rungono, Dik. Nek kendang tonton daging tang tuh. Nek kuwi jedore ditabuh. Oh, jedore ditabuh. Jedore ditabuh. Ngomong apa? Lho kok sik. Jedore ditabuh. Lho ya, nekat. Lho. As-salatu khairum minan naum. Hei, awakmu bisa coba padu. Kali bisa tak gak? Ada sing cerita bobedo. Aku yamene kok tarking lho. Rungono. Hei, rungokno ngene lho. Tak tang, gendak gendung. Hei.
hei, sing kompak. Ngono ya. Nek kompak payu. Iya, Yo. iya. Hei, Sing kompak. diomongin tabun jejore, Dik. Nek jejore tabun kuwi enak ngono lho. Lho, malah ra sedeng lho malian. Hei, Kok malah gak sedeng, Dik? Le, terus keliru. Sikilmu sing mburi iki dengkolmu iki. Malah gak sedeng, Dik. matamu terakum no. Wong iku dengkol ngono kok ya. Apa? Gini. Serius. Rungokno ya. Ya. Nek ana uni ngene. Tak tak gentak gendung. Hei. Lho. Bener. Ngono ah. Ya. Ayo ngono. Hei. Lho. Ayo meneh lho no. Tak bacok matamu kon kok. Coba hati sih. Yo, Bek sidore kudu tabuh. Isep lho. tas. Yo. Kan dibulu. Apa milapo, Tro? Ya napa jejer diuntar uwet Terus kabeh nyantol untukku. tet iku yang ngono ya gak didelok dhisik. Ada bocah. Telek iku. Telek iku. Iku lak utumu. Iku lak untune dhewe kapal. Lho, ki lak untume. Buasi ini, Tro. Nek awakmu gak napa jidor. Tro, urono, Tro. Masyaallah. Jidor kok sing. Ayo. Serius sing penak. Ayo. Kalem. Gitu royo yo. Ayo dong. Lah apa, Tro? Lah ngomong nguncana tago jedon kena untukku rene. Tak tutuk bucake. Ayo, serius. Ayo kene. Dijidor sing penak. Ya. Hei. Masih demonstrasi ki oleh, Dik. Ini oleh. Ini yo oleh. Napa jedon kok ngene? Saru goblok. Ora oleh ngene. Lah sing oleh. Ngene oleh. Hah. Ora oleh ngene. Ah! Ayo, Gawe kamu ngono. utuh awakmu kok yo tukaran terus. Sing kompak. Ayo. Iki piye lah, iki piye kaya ngono. Embo-embo karo jawane. Aku ngono lah manotae. Nek wong telu padha sempeli. Gak rusak ngono iku. Sampel kakekmu Sing ngono. salah sapa sih? Ya apa cegong? Ya apa cegong monggo? Iki piye lah, iki piye. Embuh-embuh karo jawane. Ayo aku ngono lah manotae. Lah iya nek wong telu padha sempeli. Yo gak sampel. Eliane. Aku mari ajeng kowe nang Gong. Tuku sarung nang pasar sarung. Nang pasar sarung aku tuku sarung. Lah yo ngono. Tuku sarung nang pasar sarung. Sing dodol gawe sarung. Ela-elo rasulullah. Tuku kotang nyang pasar kok. Nang pasar kotang tuku kotang. Saus. Kotang nyang pasar kotang. Sing dodol kotang gak gawe kotang. Ela-elo. Tuku kathok
parian jan ngono. Lah iya wong kentruk ana kucing. Lah jenenge parian. Wis saking ngene. Enak kok dadi kucing dadi wedhus. Nek kalian ayo digencengki. Ya. Tapi kentrone dimodifikasi. Maksudmu? Ya didolani sinden. Oh, kolaborasi karo sinden. Iya. Tak golekno sinden. Iya. Iya. Selena to. Kon biasae oleh sinden jos-jos to. Awakmu iku Dad ya. Iya. Nek latihan, ayo sing semangat. Oh. Nanti be. Lah sindene kok mlayu. Jong. Ya, jemang mari tak golekno sinden teko Nganjuk. Teko Nganjuk. Sinden nganjuk sing ndi? Oh, ayo Bularjo. Tapi percaya, Iya, iya. sing dolek sapa? Sing golek Citra. Ah, saiki sindene gone ne. Ayo wis iki. Endi? Lah iku. Coba. Rek. Sinden yo aja dipandang rupane, sing penting lak suarane ya. Tro. Takono nek gak percaya. Nek iki duduk sinden, Tro. Lah apa? Dandang Sugiyo iki. Ngawur aku niku. Takono nek gak Takonane. percaya. Yu. Apa tak mas? Oh iya. Aduh, Yang penting suaraku suarane. asik. Iya iya. Jembek aku. Cita. Jalan. Wong bilungane susuke kaya ngene kok. Kita roto. Kaya Ya. tepuk ngene rene. Sampean dadi sinden pirang tahun? Masalah mas, aku dadi sinden ku 35 tahun. Aku nduk kene iki duwe anak-anakan sinden. Oh, duwe anak-anakan sinden. Iya, Wariati. Sapa? Wariati. Hati. Kan anakmu. Lho, anak-anakku. Lah, Cek. Lah aku ki sinden wis proposal lho, Mas. Proposal. Profesional. Hah? Profesional. Loh, diganti ta? Ganti kakekmu ngono ah. Ayo, wong kene iki ora apa ki jenenge ora tau kenal karo awakmu, jenengmu sapa sih? Alah, sampe kepengin ro jenengku to. Tak kenale karo masyarakat Sugiyo. Suarane kegeden. Suaramu kegeden. Sapa iki jenenge? Jeneng kula Tekiem. Lah kula ini artine no. Loh, enek to, Mas. Setiap jeneng kudu harus ada artinya. Tolkiem. Nek mari ditutul ya ayem. Jembek aku. Kon tau nyinjene Ndi Ayu. Masalah, Mas. Aku melok dalang sing kesuwur-kesuwur. Aku mau, Mas, nyinden do Indonesia. Lho, ndi ae? Lho, aku nek nyinden, Mas, ning Amerika Serikat. Alah. Mari ngono ning Arab Saudi. Nah, yang terakhir iki, Mas, aku melok Pak Mantep Sudarsono ning Hong Kong. Bareng aku nyinden do Hong Kong, Mas, masalah aku sobo toilet ae aku. Toilet iki apa sih? Masalah desit karo toilet. Jembek aku. Karo. Lah kene gak ero ya kandhani. Kandhani keren. Toilet nek cara desaku WC. WC. Tapi nek kudu toilet utawa ponten. Lah nduk Hong Kong ora WC, ora toilet, ora ponten. Lah apa? Leng tai wong. Leng Taiwong. Apa iku ya? Leng iku wadah. Ta. Wah, jemberi kok. Jemberi wong. Alah Mas, entas iki aku main nduk Surabaya. Hari jadi Surabaya. Hari jadi Surabaya. Dalange gondong. Lah, Iya. jalange Pak Mantep. Buyuh Mas. Bareng aku diparani Pak Mantep nang omah seret. Numpak sepeda motor. Oh, numpak motor Avanza. Oh, numpak motor Avanza. Baru aku mlebu belong. Belong. Buyuh motore Mas, gak ada suarane. Lancane gak numpak. Maksudnya numpak. Bareng Mas, getuk alun-alun pelek. Buyuh, aku medhot jelek, aku mlaku masuk kono. Ya apa mlakune? Telenok sampai aku cepet tletong aku sampean. Ayo gak diwasi. Ya diwasi dalane. Bareng ngono Mas, penggemar masuk kono.
Boyo, lho, Butaji. Boyo. Mara nanggonku sak. Nyawer, Pak. Ngidoni kok. Anjen potongane kok coro. Wong didoni lho, Bang. Lah penuh. Sinjer koyo lere garbis ya ini. Ayo. Wis Apa iki aku catetan apa iki? Wah, iki catetan gendeng-gendeng. Gendeng kakekmu ngono. Gendeng. Oh iya Mas, gendeng-gendeng. Apa ya gendeng? Alah Mas. Lah iki lho Mas. Iki gendeng bokong semok. Lah ngisore iki. Alah bokong trepes. Ono gendeng. Lah iya. Lah iki lho Mas. Jambu alas. Lah ngisore iki. Jambu krowak. Lho iki lho Mas, gelang kalung. Oh, lah ngisore iki. Ini sore kalung tak kadekno gak tak tebus. Lagu-lagune ya ana yo yo. Lho iki lho Mas. Nah, Apa iku apa? iki lagu wedhus Mas. Nah, iki lho. Iso sih jajal. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Mending kendaan timbang dadi bojone. Mangan sate ora eleng burine. Ngingu wedhus bentino gua teleke. Lah kok iso ya mesti ae. Lah ya potongane koyo telek wedhus. Sinden kok Wis saiki ngene. Tro. Iki nyindani kentrong. Iki nyindani kentrung, ya. Aku kepin roh suarane peno. Alah Mas, lha oke kentrung kayak kecil. Sakmene Mas. Iso. Ya iso to. Nah, saiki dites. Sindan lungguhe ning ngarep dhewe. Ning ngarep dhewe. Ngarep ta Mas? Iya. Penontonnya Cara sing janduk buri gak oleh to? oleh. Halo. Loh, Apa? kok koyo tekku. Jembek aku. Iku mono mik. Lah kamu ke merek apa? Lah tekku kok mereke Philip kok. Lah iku. Lah iki merepe Palapa. Wong mik kok merek apa? Pres aku persis sik. Ayo, longgo. Halo. Sing apik. Sing apik. Longgo sing apik. Apa ya kate lungguh kate sing nyengkal. Iki apa to? Lho, isine salak. Jembek aku. Sindan iki rasane kok stres sih rasane. Masa tak tinggal di omah kok katut ae. Ya gendeng pertama apa yuk? Kocek Mas, kocek. Tak mapakno iki dua gelintir iki yo. Alon. Aku. Masalah dadi wedok itu berat. Lho saestu. Lah kok berat? Nek esuk mari umbah-umbah ngedusi anake. Mari ngedusi anake nek bengi bapakne grayah-grayah. Eling-eling ya. Yen kewajiban kok. Ayo, Mas. Gending apa yuk? Apa? Gendinge bakal semak Mas. Dadok. Semok. Ayo. Ya nek sak ukur Mas. Lah sing kiwa nyekel buku. Lah sing tengel nyekel mic. Lah kok koyangan ngono apa? Ayo tungkat tancep telep. Penak. Sik. Jembek aku. Ya bapak sak iso-isone. Ayo Ayo, dadok. lagune. Botong sepak Mas. Masalah Ini iso apa ora jane ngono? Tro, Lah masa sak kaset di sini bokong. Benar, Dek. Bokong Dek. sapa tok? benakno, Det. Iki lho wong tuwek. Masalah rek.
Benang. Sindene kentrung kok ketus-ketus. Oh, jembek aku. Sinden kok jejek sampe koyo. Atuh. Kurang ajar. Ayo Mas, jambu alas. Iku sampe temen. Yo. Wong sinden kok kate biuk jidor iki lho. Lah mosok sewengi kok jambune? Sapa? Yu. Apa? Kilo Mas. Apa iku? Lah, gelang kalung. Gelang kalung Mas. Ya. Ayo dadol. Trot engko nek mate lho. Modar ya bareng gregekno lho. Dadi Kancane sing ngapal lu sing ngapal. kaya hafal-hafalan. Tak bacok matamu lho kono. Ketenang kasar-kasar. Iki ngono sinden wis profesional. Tak kono cek kono. Yo, lagu sing penak. Sing apa? Lah iki lho Mas. Apa? Joko Melarat. Ora sajok wire sautahi. Lah apa? Paling kok Joko Melarat. Jokone saya. Rasa. Cek. Alah, Jajane. Ini. wiwit biyen mula aku lah wis kandha. Aku mesta tanpa bondo jenggot. Soi. Joko Melarat, wong tuamu pangkat. Aku rekoso, kowe tetep mulya. Lho lali. Lah apa lali? Tulisannya Melayu. Lah apa Melayu? Lah kok inceng kowe? Diapal dulu. Ayo, tapi iso kok iso. Bisa ya? Ya iso ta, Mas? Maju dah. Wong sinden kok lotek idu ku lho. Geten aku. Warana gong. Mbok. Dajal nek lagu iku warana. Bener kok. Kene. Tanjakane larang rek iki. Yakno iki. Ngene. Kene yo. Apa? Kadang-kadang sing enak. Wong dadi sinden nek niate belajar kudu sing temen. Lah, Apa maneh ditunjang karo swara sing penak. Oh ngono ta, Mas? Iya. Lah, iku umpamane iki caritane ngene. Nah. Iki lak Joko Melarat sih? Iya. Ya, ngene lho carane. Wiwit biyen mula aku ora wis kandha. Aku wong nista
tanpa bondo donya. Jaka mlarat wong tuamu pangkat. Aku rekoso urip wis mulya. Iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus. Sapa ta ya? Iki sapa lho? Aku bojone Bagong. Sing asli iki lho. Iki lho asli. Dik, aja geger, Dik. Palsu. Aja geger. Rene ta. Gak syukuran. Sampeyan tak takoni aja muni sepuro-sepuroan. Gak. Sampeyan pamit metu kok omah mang nyapa? Gendaan. Loh. Gak latihan, Dik. Latihan, Dik. Dek kelane. Latihan. Gak Dik, latihan. Takono. Latihan. Latihan, Dik. Terus tandake iki. Iya. Kaitane kok warai. Suwine-suwi kok gendak dhewe, ngono iya. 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 Ika, Dik. Takono, Dik. Ndel sundel, Rinio. Ya aja geger lho, Dik. Dadak awakmu kelon aku sundel. Iya. Nek aku sundel pantes, tapi bolonge awakmu. Aja kurang-kurang ajar kon. Loh, enak kurang ajar, tiba kakean ajar. Ya, ini apane? Ayo, anjite kaya ayu-ayu wae. Ya jelas ayo. Lah jelas ayo aku. Gelan penonton. Tak takok. Penonton. Aku ayu apa elek? Ayu apa elek? Oh, jembek aku. Sik, bluk aku penmu, Jek mula nduk kene bolomu. Bolokku apa, Ndel sundel. Aja geger, Dik. Sawegere. Kurang ajar ya awakmu, Kok kurang ajar awakmu, Wis ngerti sih, lek Bagong ku bojoku, Iki ya apa sih, Cak? Aja rame-rame takono. Dulu iku kan kudune ku mestine, Dul. Dulu krono sih, kok tambah ngeper ngene iku lho. Ya emang, aku kok jojo mengguri, apa yang maju. Aduh, segarnya. Tambah sih kok tambah kurang ajar sih. Tambah kurang ajar. Ajar lho. Apamu? Aja kurang ajar awakmu. Wis kayuwen potonganmu. Jelas aja toh. Ayo apane? Ayo apane? Aduh. Ayo apane? Sing sawang ayu sing ndi? Sawang ayu sing ndi? Kok gelan sawangane? Apane sawang ayu? Sing ndi sawang ayu? Sing ndi? Bosok ya weh. Dik, aja ditakonan, Dik. Takonane sing enak. Wis, takonane sing enak. Ditakoni sing enak sing liya apa? Wong aku gendakmu, ngaku bojomu? Ika, Dik, temen iki. Kejapangan. Gelut tak lakoni, demi bojoku. Kon ngajak gelut. Iso gak apa-apa. Beneran. Tak sengkelet sedina suwengi kon. Apamu tak wedeni? Ayo, sakarmu. Del sundel. Kon bolongi. Baroken kon. Baroken kon. Ngajak apa kon? Ngajak apa? Gelut gak apa-apa. Ngajak apa? Ayo gelut. Ayo. Ayo gelut. Alah, sawegere. Pancet bolak-balik ya perkara menungso sing gambare kaya tas kresek iki. Bengi-bengi geger nek desane wong. Kon karo aku RT-ne. Pun kersane kula mboten ngareken Pak RT, semene kula saged jambak wereng Engko dhisik. Lane aku dilokno wereng. Lho wong ancen kon kok Ya ampun menungso apa iki? Masalah ro arek ayu langsung deglok. Iki geger perkara apa? perkara bojo kula, Pak. Gong, Diroyok ning nyampe. perkara awakmu. Pancet ae gawe geger. Aja ngomong nek gak tak takoni. Ya kalah enak. Yo ora iso. Ancen karo dolan. Ayo.
Wah. Wong kok nduwablek. Dadak jembet. Sing dadi bojone Bagong Ngacung. Turunkan tangan. Awakmu bojone Bagong. Nggih. Kon biyen kawinan? Nggih kawinan sih, Pak. Awakmu bojone Bagong? Nggih. Biyen kawinan? Tangkepan. Ya pantes aja nekan. Masya Allah. Kok iso diambung temen iki lho. Gak isin ngambung wong. Lah apa isi padha wedoke? Sirep. Nek gak tak takoni aja ngomong. Kon kawinan endi? KUA, Pak. No KUA. Nggih. Kon kawinan endi? Kuburan. Pantes antene sundel. Ayo rinian ae. Ora. Oh, gak wani. Kon dilungguhno ku ade. Nggih sih, Pak. Kon lungguh apa? Galengan. Ayo ngambungane. Ngambungne. Nek sing iki blenger. Karena itu gorong. Masya Allah rek. Wis, ringkese rembug. Kon dadi bojone Bagong oleh surat. Kantuk, Pak. Surat apa? Surat nikah. Kon entuk surat. Angsal. Surat apa? Surat nikah. Gambare apa? Garuda, Pak. Gambare apa? Macan. Aduh. Lho. Aja geger, Dik. Aja geger. Le. Mati temen iki engko. Masya Allah Gusti Allah Pangeran. Hai. Bagaimana rasanya? Asin. Lah wong gelut sing kok gelut kok malah bagian iku. Rasane mari nyutul becalegau. Gelut iku ya guwel. Lah apa kon kok ngedot iku? Ya mah. Enak mie. Citaji, Apa? pancet e kon iku gawe geger. Winginane nuk kulone kali ya kon. Nok etane desa ya awakmu, saiki awakmu neh. Ngene lho. Karepmu piye? Apa sebabnya aku macak sinden? Hmm. Aku ning ngrungokno sinden-sinden iku koyo contoh Waryadi. Wis sak metuane jutaan. Ya. Aku ya kepingin ta. Kepingin tapi aja geger rumah tanggane wong ngene. Riko nek kepengin dadi sinden, Oh. gak apa-apa belajar, ya. Pare sindenku sing temen. Dik, sampean yo ngono, nek cemburu delok-delokan sapa iki? Sapa? Aze. Mang tambung ping pira, Aze? Lah nek cemburi ku areke ayu pantes. Wong potongane kaya gudel katisen ngene kok ya dicemburoni. Potongane salah. Potonganmu. Ya Pak, balik. Ya, Cak Gendut. Sing wis ya wis sing durung ayo hati-hati. Dik sepurane sing akeh ya. Iku mah duduk, iku wong ya. Heeh. Iki Ya apa? Mbah Ton. Ana Cak Tolo iki lho. Oh, Mbah To. Apa? Iki Mbah To. Rungono. Apa? Iki sapa jenenge? Lho, lihat kenalan dhisik. Sapa jenenge sih? Abah Kartolo. Heh? Bapak Kartolo. Biyen Lah, saiki? Kartolo. Terus? Saiki Kartili. Loh, kok iso? Biyen gede dhuwur saiki cilik ya. Kartili. Wong iso kaya dares ngene. Cak. Kok penuh iso ngelokno kaya dares e? Dares iku ya duwe dedekan. Apa? Dedekan wong mati. Oh, ngono ta. Anane dares muni res, mesti kate nek wong mati. Iku menurut tutup dares. Ono gak sikatan. Hah? Gak sikatan, Mang. Mbok sikatan mbok gak, Mang. Cak Kartolo. Nah, Cak Gendut iki ana panyunan teko dulur kene. Ya, teko Mbah To Pasar Sugiyo, ya. Kirim khusus pedagang kaki lima tanggal 4 September 2015. Reok Sekar Budaya. Apa iki? Sekanan. Oh, Sekaran. Pimpinan Bapak Ramidi main di Desa German. Oh, reoke Godi. Minta gending Joko Melarat khusus untuk keluarga Reok
Sekar Budaya. Sekar Budaya. Tulung dhewe Joko Melarat. Joko Melarat. Ya wis mau mari digawe ora apa-apa. Nah saiki ayo diparingi sing liya. Joko Melarate wis diparingi karo Pak Taji. Ah, mang tak kei. Saiki ayo diganti kanggo Riko Kuwabe wono tok. Ngono ah. Iya. Ayo. Apa Kartolo? Kantor panjenengan teng ngene riyen mawon. Nggih. Oh, kakek nanti. Kaiso. Kanggo Riko. Kaiso, kowe iki guru gendak aku,